gak ketinggalan apa nawam. Gak salat itu sing fokus, sing khusyuk, belajar khusyuk. Cuma ini habiku kok nek tunggu ya sapa lho ya kowe sapa kene apa-apaan iki. Salat HP ini dikek ngarepe. Ben selalu terupdate engko nek enek ini apa notifikasi apa-apa. Siapa? Pol paling kuwi lho, apa jenenge SMS pinjaman online lho Pak ya. Pol ngono-ngono kuwi awakmu sing SMS iku. Pol ngono-ngono utawa tagihan-tagihan pinjol. Mangane gak usah aneh biasa oke ya kuwi. Tapi nek mau lakoni yo apik. Lek aku sih mending lebih iki apik ngono tok lho. Ya lah wong rezeki mesti ae gak bener kok wong awakmu sujud ning ngarsane Allah taala. Mulai kapan malaikat terus mlebokne wong sujud, mlebokne neraka iki enek acara ngono iki. Wis mesti apike ngono kuwi. Ya kecuali terus kowe nyapa naudzubillah nyapa ngono. Iso anggere wong sujud ning ngarsane pengiran bathukmu mau tatapne. Kulo ono bekas malaikat wis mikir to, malaikat wis iya wis wedi. Tapi sing jelas memang para ulama itu mengatakan bahwa kita ini kan sebagai manusia kesalahannya banyak dan kesalahan yang paling salah di antara kesalahan kita itu adalah perasaan tidak salah akan perilaku salah kita. Paham ora mbak omonganku ini? Sing bulet iki lho, paham gak ya? Apanya omonganku iku bulet tapi kowe belajar paham. Ya. Dosa yang paling berat dari kita itu apa? Perasaan tidak berdosa ketika melakukan dosa. Kuwi masalah, paham? Dan bahasa haramahullahu alannar menurut para ulama itu adalah kalau itu kamu istiqomahkan, kalau itu kamu langgengkan, kalau itu kamu lakukan secara terus-menerus, maka potensinya dosa-dosa model kayak itu akan dihapus pelan-pelan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngono maksudnya. Mergo pancen dosa model ngono kuwi duwe jatah mlebu neraka tenan. Mergo ono wong salah tapi ora sadar salah. Tapi aku mau takok ning, sore mau ya? Jenengan iki kok gak tahu salah ya, Dik? Aku mau takok ngono, guyu ning. Guyu terus ya ancen ngono ta. Piye wis solusine aku gak paham. Bojomu yo ngono kuwi. Gak ning pancen ning spesialis. Bener. Wah masalah podo gak podo ngarang ya. Ning selalu beda ngawur ya. Yo iso podo gitu. Ora podo. Lah kalau aku kan gak terpaksa, aku menyen tulus ngomong niku. Sampeyan kok gak tahu salah ya. Aku tulus sakit aku tertekan. Oh, ngarang ya. Oh, sembrono kowe. Takok non sing apa? Nggak ada itu. Aku mek gumun tok kok ono menungso gak tahu salah. Udah. Kok malah ternyata jawaban ini ngono. Ancen. Wah, mantap. Oke, lanjut. Besok terus saya ngaji santai. Ayo ngaji nyapa wong awakmu ngaji gak pate paham kok gak santai piye. Makanya kalau menurut Umi Habibah, mazhab Umi Habibah, sunat-sunat muakkadah itu tidak 10 rakaat setiap hari. Tapi beliau menganggap 12 rakaat. Mereka ono rakaatai ba'da dhuhri. Jadi ya Allah ya Rabbi ya Karim, keliru kok salah. Mereka nek cara Umi Habibah kuwi sing muakkadah kuwi sing menurut beliau sangat luar biasa itu adalah 2 rakaat sebelum subuh. Nah ini sepakat wis. Iki sapa sepakat mesti 2 rakaat sebelum subuh, kemudian 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur. Nah, ketambahan 4 rakaat sadurunge zuhur kuwi. Nah, awakmu cukup gawe hadis Dewi Aisyah ae. Nah iki rada berat, tambah 2 rakaat e. Kowe bar salam no mikir, ngadeg neh apa ya? Apa bablas ae? Oh ngono ya penak iku ya, rada enteng iku. Dadi gawe 4 rakaat tapi sak salaman. Ngene gak masalah, tapi yo jan piye to? Ya mek gak seru ya awakmu ketok pemalas awakmu. Enggak seru itu. Padha to kabeh. Apa Pak istilah Pak apa? Duha. Duha iku Kanjeng Nabi iku. Duha iku kan Kanjeng Nabi iku 8 rakaat. Terus kowe pengen nerokne Kanjeng Nabi langsung ngelop ya. Wis langsung takbir pisan, terus baru kuwi ngerti-ngerti salam 8 rakaat. Yo, iki ngomongnya oleh apa ngomongnya api? Kan beda antara api ambek oleh. Oleh ya oleh tapi kan ya piye ya. Efisien Gus, oh ya bagus. Ya oke, ya enggak apa-apa aku semua anu tok mbek awakmu Gus, pokoke lakonono. Wis, wa tabraniyu. Lan riwayatake sapa Imam At-Tabrani. Wa tabraniyu lan riwayatake sapa Imam At-Tabrani. Ani bin Umar saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma man tawi sapa wong iku salat sapa man qabla al-asri sadurunge asar arba'an ing 4 rakaat. Utawa kelawan salat 4 rakaat haramahu mongko ngaramake ing man sapa Allah ala nari ing atase neraka. Nah, ini kan padha wae, tapi riwayatnya orang lain. Mergo tahu mirsani Kanjeng Nabi salat 4 rakaat. Mungkin beliau bertanya, napa manfaatnya nek salat itu
Gak mungkin mlebu neraka. Ya mesti saiki awakmu lho 4 rakaat qabla dzuri, 4 rakaat ba'da dzuri. Mariku 4 rakaat ba'dal asri. Neraka yo girap-girap nyawa awakmu ngawur. Aduh. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Tapi ini diantara yang kemudian dianggap sunnah, dianggap cukup dianjurkan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Cuma di Ashabi Syafi'i lebih kepada 2 rakaat qoblal asri. Tapi kabeh kuncinya di muadzabah, Pak. Paham enggak? Kuncinya di mudawamah, kuncinya di konsisten. Konsisten. Bagaimana ya kita ini membangun mentalitas semangatnya awake dhewe nglakoni kesunahan-kesunahan iki, koyok semangatnya dhewe nalika nglakoni salat sunah Id. Menjemputnya, semangatnya ben koyok kuwi piye carane? Lho, ben iso yo keren lho. Lho tenan. Saman kan Arab saat ini semangat gak? Pol, sebabnya apa? Loh, bukan masalah tahun pisannya tok. Kui pertama kali kui oleh mokel deng-dengan ya kui, paham ya? Setelah 30 hari kamu itu delik-delik gak poso, iku pertama kali iso ngerokok ning arep kecamatan, paham ya? Loh, iya Pak. Iya ngono iki. Bagaimana wis bowong iki lambine siap nih. Ngono ya. Wis dirapekne saja titik kebut-kebut nih. Mau semprot minyak wangi. Nice. Bayangno betapa luar biasa semangatnya para malaikat nalika kowe setiap kali salat sunah semangatmu ngono kuwi. Bahkan kowe fardu koyo ngono kuwi semangatnya. Bahkan yo ngeri. Jen top tenan iki. Luar biasa tenan. Oh, mesti awakmu terus arep lewat pintu surga no. Ini pintu surga. Enggak aku ngecek pintu liyane iki. Ngono kan mesti ditawani malaikat. Mohon maaf Pak, ini pintu surganya. Enggak, sebentar saya jalan-jalan dulu lihat ngecek-ngecek. Mungkin saya ada yang tertarik mau masuk pintu lewat mana. Oh, mesti ngono, kelakuan mesti ngono. Keren tenan apa yang ini. Keren tenan Pak, jelas keren tenan kowe. Mlete tenan kowe. Mlete pol mesti. Jan. Mlebu ngono gak takok nikmat kowe. Untuk orang-orang yang punya kapasitas seperti itu, masuk yang ditanyakan bukan kenikmatan, yang ditanyakan adalah kapan soal Allah Subhanahu wa taala. Hari apa dikasih kesempatan soal Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kelas-kelasan, Pak. Nek koyo kowe pikir, wah, cuma pikir opo, enggak. Beberapa sahabat mengatakan betapa nikmatnya sholat. Nanti apakah di surga kita masih bisa sholat? Ya kalau itu adalah sebuah kenikmatan ya kamu di sana tetap akan sholat. Bayang, ono sahabat cita-citanya bisa sholat yang surga. Lek kowe, lah ya wis bahaya perai itu Pak. Ya Pak, lah iya Pak. Mental loh Pak, mental. Ini urusannya mental. KP faktor mental. Tapi ya oke lah. Ini awake di wis sesuk aneh. Pokoke nek ketok lawang surga tek wis ndang ngoyo mlebu wis aneh. Nanti coba kita jalan-jalan ke surga yang lain tapi dari dalam, jangan dari luar, paham ya? Ini teknik wis kangen-kangen ngono, paham enggak? Loh, Sayyidina Abu Bakar tawan nek kanjeng Nabi. Kamu itu boleh masuk lewat pintu manapun dan kamu punya hak untuk itu. Aku mulai aku wis mikir, aku sok iso mlebu. Aku mlebune lewat jero. Dari dalam kita cari surga-surga yang lain itu. Misalnya diomongi Ar-Rayyan. Ar-Rayyan itu adalah pintu untuk jalur orang-orang yang masuk surga karena selalu memperbanyak puasa. Jalur Ar-Rayyan. Akan gak mungkin mlebu wae dhewe. Lah terus piye solusine? Iya, kita lewat dalam lah. Matur malaikat. Antarkan saya ke Ar-Rayyan. Nyapo, tutup jatahmu. Ngecek. Lah sing kono santai-santai kan gak masalah. Aku kan yo akeh duwe kanca-kanca ahli poso. Ibuku nyapo rono, sowan ibu. Nyapo rono, tutup jatahmu, sowan ibu. Ngono dah. Apa masalahnya? Kok sowan mendino cocok. Nyapo kok angel-angel. Ya pantes to. Nyapo, kasihan nanti ibu. Ning kono kok dhewe gak cetok anake kan ki pesane aku. Ngono alasanku ning malaikat. Rencana. Loh, nyapo? Lah piye to alika bima'alil umur wa taqi ilaha wa ma saffa minha fa inna Allah yuhibbu ma'aliyal umur wa qara'imaha wa yabghadu ilaha wa ma saffa minha. Nyapa santai ae. Kita itu kan cita-cita ku benjen ngono ku surga jalan-jalan. Sowan kae. Nyapo. Ngono benjen cita-citaku kuwi, dolan nyapo ngentai sapa. Rencanaku ngono, sesekali kok indang-indang neraka. Iku lewatmu. Cek. Oh itu. Jamaah itu Pak. Gimana kita masukkan sekarang apa besok? Ya besok saja. Alah, kagak santai. Kagak tenang aja. Kita semua akan melu rombongan Mbak Jazuli. Amin. Alhamdulillah.